Kowe ngerti apa ora? Aku wis depresi semenjak mbok kenokne dak cuk asu. Lah ngopo kowe kok nyalahno aku ki lho? Aku wis depresi suwi. Mergo kelakuanmu cuk. Kelakuan apa? Emang aku ngapakno kowe? Wong cuma tak tutul-tutul pinggir tok lho, ya wis to. Aku dudu lonte. Lakone aku sakarepku dhewe. Piye to? Kok sakarepku dhewe iki? Jare kowe njaluk kon nutul-nutulne pinggir tok. Ya tak tutul-tulne to. Maksudmu piye? Ya nek maksudku ki takon ngepasne tengah-tengah. Ben padha penake ngono. Nah malah mbok kon nutulne pinggir tok. Ya tak tutulno. Ngono ku ya tambah pening, tambah kembut-kembut aku ngono kuwi. No.